Aku ra ngemis nang atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang. Yoto Miko Music Indonesia, ada Apin Audio Sound System, webcam shooting, Widodari Wedding Organizer, juga Omah Potret. Makasih. Buat bila ini mbak-mbak yang mau kesan nyanyi monggo. Ayo ini mbak, nyanyi karaoke. Bakule soto, bakule bakso, bakule sate, ngantos saja sungut. Nyanyi. Iya. Ingkang wonten dapur sing jaga ceraki podeng, jaga seneng, semangat selalu. Kang Yoni nak nyanyi yo le. Nima kesayangan koyo ngene rasane ati iki suwe ra krungu pawarnamu bingung rasane nantiku Nimas sing tak tresnani di WA di DM kok ora balesi apa siramu wis lali janji suci ngendi kamu ini. Asik. Yang ada di meja panitia, meja snack, semangat. Aku ra ngemis nang atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang.
tresnaku ora bakal ilang. Mas Joko tresna kaya dene aku kang Joko tresnamu. Pasrahke pengo pangeran yen pancen tresno ora bakal kurang dalan. Yen pancen tresno ora bakal kurang dalan. Matur booking paunus tunggal lakon sampun kami atur.